Oke, sampun ketinggal Mas Mbak slide ingkang Pak Eko share. Sampun. Oke, Mas Mbak. Rumiyin ing SMP nate nyinaoni materi berita menapa dereng utawi pawarta? Sampun nate menapa dereng? Sampun nate. Oke. Kegiatanipun menapa Mas Mbak ing SMP rumiyin ing bab pawarta? Kegiatan belajaripun menapa? Wonten kegiatan apa mawon ing materi pawarta zaman SMP? Halo, halo. Pundi siswanipun? Kok boten sami nanggapi? Mbok menawi wonten ingkang maos utawi nyerat utawi dos pundi? Halo, halo, halo. Ing SMP rumiyin kegiatanipun menapa Mas Mbak? Ing bab pawarta. Manakah siswanya? Kok belum ada tanggapan? Oke, Pak Eko lanjut rumiyin, Mas Mbak. Pak Eko yakin siswa ing kang SMP-nipun ing Jawa Tengah utawi ing Jogja lan ing SMP wonten mapel bahasa Jawa sudah pasti ada materi pawarta utawi berita. Wonten ingkang kagiatanipun ing SMP, siswa menelaah teks berita, nganalisis unsur 5W+1H. Wonten ugi ingkang kagiatanipun menika damel teks pawarta saking wawancara langsung, saking observasi langsung. Wonten ugi ingkang kagiatanipun membaca teks berita. Maosipun ing ngajengipun kelas utawi membaca di tempat menika gumantung kalian pertimbangan masing-masing guru. Nah, kontene menapa to teks pawarta utawi berita secara singkat kanthi gampil pawarta menika informasi wigati kang kawedharake marang masyarakat lumantar media cetak utawa elektronik kanthi pola 5W+1H. Cara gampilipun, informasi penting yang disampaikan kepada masyarakat melalui media cetak atau elektronik dan ditulis menggunakan pola 5W+1H. Definisi menika saged dipun tampi Mas Mbak? Bisa diterima definisi menika? Saged, Mbak. Oke, datusipun bukan suatu berita jika informasi tidak penting, bukan suatu berita apabila informasi penting tetapi tidak disampaikan. Bukan suatu berita apabila tidak disusun menggunakan pola 5W+1H. Nah, menika Mas Mbak. Kontene kompetensi dasar utawi KD materi pawarta ing SMA wonten kalih. Wonten KD menelaah teks pawarta, wonten KD menanggapi, menulis dan menyajikan teks pawarta. Nah, Pak Eko lajengaken. Mas Mbak, sakmbotenipun wonten kalih jenis pawarta ingkang mangke Mas Mbak badhe mangertosi lan sinaoni lan badhe serat sesarengan. Wonten tipe straight news, wonten tipe feature. Nah, straight news menika nggadahi titikan utawi ciri-ciri menginformasikan berita secara langsung. To the point, sangat cepat dan tergantung waktu. Maksudipun menapa? Menawi berita cetak menika mboten kabaraken kanthi langsung, maka bakal basi. Ateges menawi dipun terbitaken nginjing-nginjing mesti bakal langsung udit, kurang update. Nah, lan ing lebetipun straight news menika mboten wonten opininipun panyerat. Beda kalian feature menika isinipun berita yang diinformasikan secara tidak langsung amargi menapa mboten to the point alias anggenipun nyerat menika migunakaken gaya bercerita. Mboten gumantung waktu, maksudipun menapa? Pawarta badhe dipun waos sakmenika utawi ngenjing, pawarta badhe dipun terbitaken sakmenika utawi ngenjing sanajan kedatosanipun dinten menika tetep saged dipun tampi isinipun. Lan ing lebetipun feature menika
kenging wonten opini saking panyerat. Boleh ada opini penulis pada tipe berita feature. Nah, kalau ini wonten siswa ingkang kirang paham, Pak, berarti berita langsung utawi straight news menika berita yang disampaikan secara lisan. Bukan itu Mas Mbak ingkang Pak Eko maksud. Straight news lan feature menika kekalihipun jinising pawarta, wonten ingkang sipatipun disampaikan secara langsung lan berita tidak langsung. Berita langsung isinipun pawarta menika ingkang to the point, caranipun maparaken cepat basi tanpa opini. Dene feature migunakaken gaya bercerita, tidak cepat basi lan boleh ada opini di dalamnya. Sekedipun tampi Mas Mbak andaranipun Pak Eko? Saged, Pak. Oke. Pak Eko lajengaken ing slide candhaipun. Oke, Mas Mbak, ing riki wonten pawarta ingkang kaping pisan. Pawarta. Kobong pesawat tempur wurung mabur. Kecelakaan pesawat tempur dumadi maneh. Mentas iki pesawat jenis F-16CD-151D gawean taun lan sak teruse. Menika pawarta ingkang pokokipun menika wonten kedadosan pesawat ingkang kobong mila pesawat kasebat wurung mabur utawi pesawat yang gagal tinggal landas karena terbakar. Miturut jenisipun kinten-kinten kalebet pawarta langsung utawi pawarta boten langsung. Straight news utawi feature kinten-kinten Mas Mbak. Halo, halo. Kinten-kinten kalebet warta menapa Mas Mbak? Kinten-kinten cepat basi menapa mboten? Menawi dipun waos sakmenika. Sampun basi menapa dereng? Halo, halo. Monggo Mas Mbak MIPA 567, mohon tanggapanipun. Mboten, Pak. Mboten cepat basi utawi sampun basi menawi dipun waos sakmenika? Sampun basi menapa dereng? Pawarta kedadosan ing tahun 2015. Sampun basi. Sampun basi menapa dereng? Sampun basi? Dereng. Ayo sampun basi menapa dereng? Kedadiane wis terjadi 5 tahun yang lalu. Sampun apa dereng kita coba dicermati. Basi. Sampun basi. Amargi menapa? Menika fokus ing kobongipun pesawat. Nah, ateges saking irah-irahanipun menika ketinggal. Kinten-kinten pawarta kalebet feature utawi straight news. Menawi saking irah-irahanipun menika iki wis kedadian zaman biyen kok lagi dikabarke saiki. Menika jelas sampun basi. Mula menika pawarta kapisan menika kalebet straight news utawi feature Mas Mbak? Feature. Halo, feature napa straight news? Kinten-kinten kan sampun basi Mbak upami sak menika nembe dipun kabaraken. Feature utawi straight news? Monggo siswa sanes. Halo, halo. Halo, halo Bandung. Menika kalebet feature utawi straight news Mas Mbak? Amargi sampun basi. Sampun kurang update. Feature, Pak. Feature alasanipun menapa kok feature? Kalau Pak Eko ngendika pawarta ingkang sampun basi menika kalebet straight news dene ingkang taksih saged di konsumsi isinipun menika kalebet feature. To the point utawi ngangge gaya bercerita menika Mas Mbak. Monggo saged dicermati malih. Upami to the point menika kalebet straight news, menawi migunakaken gaya bercerita menika kalebet feature. Monggo tanggapanipun. Siswa-siswa sanes? Siswa sanes monggo. Mas Mbak, menika kalebet straight news. Amargi menapa? Ciri kapisan menika to the point, langsung ing pokok-pokokipun. Kados ing ngriki langsung ketinggal.
5W1-hanipun mapan ing paragraf ingkang kaping pisan 5W-nipun. Andaran sanesipun mapan ing paragraf candhaipun. Menika kalebet straight news, berita secara langsung. Beda kalian menika Mas Mbak. Nah, Pak Katari 50 tahun luwih dodol kapal otok-otok. Pawarta menika tidak terikat waktu. Beda kalian pawarta kala wau menyampaikan kejadian yang baru saja terjadi. Mila menika langsung basi menawi nembe mawon dipun terbitaken sak menika. Dene pawarta ingkang kaping kalih menika nyariosaken satunggaling tiyang ingkang sampun dangu sanget anggenipun sadhe kapal otok-otok wonten ing Jogja. Mbok menawi sakmenika saged kemawon menawi badhe madosi Pak Katari taksih saged kepanggih amargi menapa menika nyariosaken bab kehidupan seorang pedagang. Lan pawarta dipun serat kanthi cara cariyos dengan gaya bercerita ing mriki wonten pamanggihipun utawi opini saking penulis. Mila menika pawarta kaping kalih kalebet pawarta menapa Mas Mbak? Feature. Oke, leres sanget. Duging mriki sampun dipahami menapa dereng bedanipun straight news lan feature? Sampun. Insyaallah saged nggih. Upami wonten kejadian kecelakaan bis ing riku sedaya penumpang boten wonten ingkang slamet kejawi setunggal lare alit. Nah, upami pawarta maparaken bab kenging menapa bis nandang kecelakaan. Menika kalebet pawarta straight news. Ananging sisi lain keajaiban wonten keajaiban utawi mukjizat nalika sedaya penumpang menika tewas kok wonten setunggal lare ingkang slamet menika saged dipun dadosaken pawarta feature. Dados dari satu peristiwa bisa diolah menjadi dua jenis berita tergantung dari sudut pandang mana akan disajikan. Paparan secara langsung to the point menika dadosaken pawarta tipe straight news dene gaya bercerita tidak terikat waktu menika migunakaken tipe feature. Saged dipun tampi Mas Mbak andaranipun Pak Eko? Saged. Oke, Pak Eko lajengaken. Nah, dene Mas Mbak kegiatanipun siswa ing bab 3 menika wonten kegiatan menulis berita. Nah, ing SMP Pak Eko yakin Mas Mbak sampun. Nah, langkah-langkahipun mangke Mas Mbak mengumpulkan bahan, menyusun kerangka 5W1H lan dipun dadosaken teks wutuh. Datosipun ing cara kapisan menika Mas Mbak menghasilkan teks sendiri, teks olahan sendiri dari berbagai sumber. Menawi Mas Mbak kangelan, Mas Mbak saged mengalihbahasakan teks yang sudah ada. Datosipun upaminipun Mas Mbak bikakdetik.com niku wonten berita cekak, Mas Mbak kantun jawaaken boten menapa. Petunjuk detail mangke Pak Eko share wonten ing GC. Datosipun saben siswa pikantuk tema ingkang boten sami, tugasipun nyusun lan ngasilaken satunggalipun teks. Saged migunakaken basa Jawa ngoko utawi basa krama. Nah, sasampunipun berita utawi teks dipun asilaken, lajeng Mas Mbak nyuguhaken teks kasebat ing kegiatan kreasi buletin. Nah, sajikan teks berita dalam bentuk buletin penuh kreasi. Sekedap. Nah. Mas Mbak, damel satunggaling buletin satu halaman. Siswa membuat buletin satu halaman menggunakan selembar kertas berukuran A4 utawi F4. Saged migunakaken kertas HVS utawi migunakaken kertas manila utawi migunakaken kertas cover. Nah, datosipun Mas Mbak nyusun setunggaling teks lajeng dipun serat wonten ing media lan dipun kreasi. Iki saged dipun pahami Kang Pak Eko maksud?
Saged. Oke. Mangke sak sampunipun Mas Mbak rampung anggenipun nyusun buletin, monggo Mas Mbak saged praktik maos teks berita ingkang sampun dipun damel. Caranipun dos pundi? Mas Mbak mengubah teks berita menjadi naskah siap baca. Kanthi cara menapa? Nambahi opening lan closing berdurasi singkat atau secukupnya. Mila menika Pak Eko mboten biji saking panjangipun utawi durasinipun video ananging Mas Mbak saged maos kanthi pocapan ingkang trep lan Mas Mbak saged latihan percaya diri, saged latihan komunikasi secara lisan kanthi menapa? Kanthi membaca teks berita dan direkam. Hasil kerja mangke saged langsung Mas Mbak posting wonten ing GC utawi dipun upload wonten ing YouTube lajeng kirim linkipun. Durasi mboten perlu panjang-panjang. Durasi sesuai dengan teks yang dibuat. Bilih Mas Mbak tekipun menika panjang mangke saged dipun ringkes nalika dipun waos. Dugi riki saged dipun pahami alur kerjanipun? Saged. Siswa sanes? Saged. Oke. Pak Eko lajengaken. Nah, Mas Mbak menika contoh sekedap. Mas Mbak menika ing inggil wonten contoh teks pawarta ingkang taksih mentah datosipun dipun serat biasa wonten ing buku catatan. Menika teks biasa. Lah, Mas Mbak ugi saged nyerat sumberipun saking pundi? Bilih saking maneka sumber nggih saged dipun serat maneka sumber. Nah, cari beragam sumber lan menika hasil konversinipun. Datosipun Mas Mbak migunakaken kertas anti setunggal halaman, tekipun dipun serat, dipun kreasi manut kreativitas siswa. Saged dipun tambahi ilustrasi. Tulisan teks berita ditulis tangan, saged ditambah ilustrasi kanthi cara print-printan, dilarang menggunakan ketikan. Lajeng sekedap wonten siswa ingkang nembe mawon. Lajeng teks pawarta cekak ingkang sampun dipun olah, Mas Mbak saged maos teks kasebat kados dene pembawa berita wonten ing televisi. Yang niki ketinggal durasi video 1 menit 27 detik. Rekamanipun wonten ing griya tanpa editing sama sekali. Angsal mboten Pak, sangat Pak Eko perbolehkan. Pak, kula saged ngedit menawi kula sukani editan, kenging menapa mboten Pak? Juga sangat boleh kados menika. Menika durasinipun 3 menit dipun upload wonten ing YouTube lan wonten edit backgroundipun digunakaken green screen kalian ditambah ilustrasi. Pak, misalkan teks berita saya olah dari video berita yang sudah ada dari Liputan 6 atau dari channel lain, kemudian saya dubbing. Boleh tidak Pak? Mboten menapa Mas Mbak. Mas Mbak saged dubbing ananging nalika maos ing wiwitan kedah wonten Mas Mbak ingkang dipun rekam. Kados siaran berita ing televisi ketika pembacaan narasi menika tetap ketinggal Mas Mbak, lajeng dipun sukani dubbingan ilustrasi berita. Upami badhe rekaman di luar rumah menggunakan seragam ugi mboten menapa. Rata-rata durasi 1 sampai 3 menit. Mas Mbak tidak biasa editing, tidak masalah. Mas Mbak saged ngedit, monggo langkung sae. Dugi riki saged dipun pahami Mas Mbak? Saged. Utawi bilih wonten pitakenan rumiyin monggo saderengipun Pak Eko cekapaken. Pak Eko paringi contoh. Oke, nggih. Pak Eko paringi contoh sanes. Menika wonten siswa ingkang damel kalih berita. Ing ngriki waspada begal saya ndadi. Wonten malih program 4 semester IPS ing SMA 1 Wonosobo. Mas Mbak menawi badhe nyerat langkung saking setunggal pawarta mboten menapa. Ingkang wajib menika 1 berita, jika Mas Mbak membuat lebih dari 1 berita tidaklah masalah.
Kan menika migunakan media kertas HVS dipun tambahi ilustrasi piyambak lan buletinipun ugi dipun sukani judul utawi irah-irahan. Nah, menika contoh sanes. Nah, pawarta 1, pawarta 2 lan dipun damel full color migunakaken pensil warna. Miturut Mas Mbak dos pundi hasil kerja menika? Bagaimana menurut Mas Mbak hasil kerja dari kakak kelas ini? Bagus. Sae. Saya Dipun serat kanthi rapi lan dipun tambahi ilustrasi. Mas Mbak, Pak Eko maringi wekdal sedasa dinten kangge damel buletin 1 halaman menika kinten-kinten cekap napa mboten Mas Mbak? 10 hari awit dinten menika. Insya Allah cekap. Napa seminggu mawon? Ya. Seminggu napa sedasa dinten? Sedoso, Pak. Sedasa. Oke, Pak Eko memberi waktu 10 hari nggih awit dinten menika kangge nyuguhaken hasil kerja kados makaten. Pak, misalkan diberi foto, diberi teka-teki silang utawi parian, tembang ugi Pak Eko izinaken. Mboten masalah. Kados menika. Pawarta ingkang rembak bab mi ongklok. Kinten-kinten menika kalebet feature utawi straight news Mas Mbak. Mi ongklok. Feature utawi straight news kinten-kinten? Fitur. Nggih leres sangat. Saking irah-irahanipun ketinggal. Bukan sesuatu yang mendesak untuk disampaikan. Kalebet feature. Pawarta saged cekak semanten, sanesipun saged ilustrasi. Pak Eko yakin Mas Mbak bisa menyuguhkan hasil kerja yang sebaik atau lebih baik daripada contoh yang Pak Eko berikan. Syaratipun menapa? Mas Mbak sungguh-sungguh dan Mas Mbak melaksanakan dengan penuh tanggung jawab. Saged menggunakan basa ngoko utawi krama lan Pak Eko memberi kebebasan siswa untuk berkreasi. Oke. Menika paparan saking Pak Eko, bilih wonten ingkang badhe nyuwun pirsa. Saderengipun Pak Eko tutup. Saged dipun pahami? Saged dipun pahami Mas Mbak alur kerjanipun? Halo. takut. Oke, Mas Mbak. Monggo mangke saged akses ing GC, setiap siswa mendapatkan tema yang tidak sama. Setiap siswa mendapatkan tema yang berbeda. Manut kalian presensinipun. Pak Eko nemtakaken wonten ingkang pikantuk tema kesehatan, wonten ingkang pikantuk tema pendidikan, hiburan, pariwisata, sosial, budaya utawi kesenian mangke saged dipun akses. Lajeng Pak Eko uling pisan malih bilih Mas Mbak manggihi kangelan sadangunipun pembelajaran saged kontak Pak Eko langsung utawi nyuwun pirsa wonten ing grup. Jangan diam dalam ketidakpahaman. Jangan diam dalam ketidaktahuan. Guru mesti maringi kesempatan, guru mesti maringi solusi asalkan siswa mau berkomunikasi. Oke.